Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Kalenggan sarung dhuwur siran iku dicanteli kacamata. Oh. Kacamata cepleng siji. Oh. Samangke menawi cara kula Dewi Banowati dipun singkiraken saking negari Sina. Dewi celanaku ilang. Sing pundi e? Tobat, sing kuning. Karo sing janggon. Kula sak. Soale kula jajal kok pas. Ora ngajar nak ya. Abdi ning senengane. Bojamban. Nggih. Iki ora positif to iki. Suarane mau ki kaya ayu apik kok metune kok ting pletot. Nuwun sewu kula wau mbeta radio. Ah, dapukane ora bener jane ngene iki. Ono apa? Nyuwun pangapunten sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Kula menika abdinipun ingkang garwa Gusti Ayu Banowati. Yo. Nuwun sewu sinuwun sampun kinten kula menika wadul dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun namung menapa ingkang sulem kula sumerepi menika kasunyatan nalika semanten Gusti Ayu Banowati menika ketingal wirawiri wonten ing taman sajak nyubriyani tumunten kula totaken saking katebian piyambakipun manjing wonten ing patenggan tumunten kula nginguk sekedhik wonten ing patenggan menika kala wau jebul wonten ing madyaning patenggan menika wonten piyayi kakung ingkang garwa nuwun sewu ngurung piyayi kakung wonten ing patenggan sinuwun jagat dewa Bathara. Koko Prabu wonten dawuh Yai. Panjenengan midhanget piyambak aturipun emban menika. Inggih. Cetha nek saniki ketok sing dadi perkarane. Jebul Banowati, Yai Ratu Banowati sampun wantun ngeliya, piyambakipun sampun ngurung. Sawijining priya wonten ing madyaning patenggan. Ban. Wonten dawuh. Wilm Nisya. Inggih, nyuwun pangapunten. Kula mboten wadul-wadul namung menapa kasunyatanipun. Yo, tak tampa. Inggih. Mboten dipun paringi hadiah. Sesuk gampang. Oh nggih, matur sembah nuwun. Wis tiwas nyantek-nyantek. Ora entuk apa-apa ngerti ora sah wadul aku mau. Oh, Prabu kados pundi? Weluh. Lah menapa inggih badhe kelamban Yai Ratu Banowati mentolo kados mekaten menika. Aturipun ban menika mboten badhe goroh. Aturipun ban menika mboten badhe dura. Menawi caranipun kados mekaten cetha Yai Ratu bani-bani nisihaken katresnanipun Duryudana. Oh Prabu. Koko Prabu kula nyuwun tulung bocah lanang sing mapan teng taman negara Ngastina. Mang cekel mangadepke teng ngarepan kula geceke sirahe. Istangan dawuh.
Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika dhuharining sun Werkudara ing kula ngertos kados menapa kagiat penggalih paduka anak Prabu nanging perkawis menika sampun ngantos dipun damel sungkawa nggir kula triyemut menika wonten madyaning pasewakan sampun ngantos ketawis dening para nayaka lan para kawula mekaten kawontenan tuwin lampanipun negari Ngastina Kakang Durna pripun sampeyan mireng piyambak ta napa sing diaturke kalih mban wau lah ra tenan ta oh jane kula mau ajeng matur kaya ngoten nang merga kula niku njaga karo penggalih anak Prabu Duryudana aja nganti sakit penggalihipun krana atur kula ning jebul nyatanipun kados mekaten ta Dipati niki wau pun kula tonton nganti pramana jati netra batin kula weruh glibete wong lanang wonten ing taman Kadilengleng ning kula meneng mawon nek ming kaya ngoten wae iso wae anggere ning wong laporan kok sampean kaya wong ngerti lho sampean mboten pitados percaya ning ora usah dadak pamer kaya ngoten sampean le iso omong kaya ngoten niku merga sampeyan entuk ngrungu emban le laporan kalih sinuwun Ngastina menika kala wau. Mboten, wau niku kula pun weruh. Kula wau liwat taman Kadilengleng. Oh. Wonten wong krudung sarung nika. Ajeng kula lokke kula ora wani wong nyatane kula ora duwe wewenang tumrap ing taman Kadilengleng. Oh. Ning kula ngerti. Kula ngertos. Nadyan dikrukupi sarung ning wong niku pancen wujute lanang. Oh. Kok iso lanang ngerti kula ngagem training SMP negeri traininge nggih kalih nggen sarung dhuwur siran niku dicantali kacamata oh kacamata cepleng siji oh nggih cetone wong lanang ning kula ya ora wani aruh-aruh wong nyatane kula niku ya ming abdi kula menika ora duwe pangkuas tumrap ing negara Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyarusiku karo wong lanang sing dodok enten taman Kadilengleng niku, wah, dosa napa sing ngajeng kula sandhang. Oh, ngoten. Ambarang wonten negari Ngastina, anak Prabu Duryudana paring dawuh, penggalihipun bingung merga Dewi Banowati sampun telung candra menika. Sikapipun mbaya sing nganggo basa sing apik. Iwas apik-apik iku do radong. Wong niku undha usaha Depati. Oh nggih. Sipatipun namun boten tresna kaliyan anak Prabu Duryudana. Kula lajeng pikiran kula balik wonten ing priya bersarung menika kala. Nggih. Apa iki sing dadi jalaran? Ning kula mboten wantun matur. Lah bareng ngomban sowan menika kala wau, matur menawi Dewi Banowati nyengketaken piyai kakung wonten ing Patenggan. Lah ra tenan, ndara dasih. Waduh. Ndara dasih niku napa? Angge ndarane asih. Riki niku akeh wong pinter sing kagungan daleme sastrane medeni apun sok sastra sing apik-apik. Kok mung ditandhike sampeyan sing sastra patri. Ngelas cengelmu iki, Pak. Nggih ampun nesu kok ya. Niku, nek cara kula sampeyan ngatur kemawon. Nek cara kula lho, Dewi Banowati sampun ngantos diparingi papan wonten negari Ngastina. Jejemberi. Wis mirang-mirang ke anak Prabu Duryudana. Anak Prabu Duryudana menika Nalendra lho. Panjenengan menika Nalendra sinembah dening para kawula sak negari Ngastina. Malah sanjabane ngrangkah kawula negari Ngastina menika sami nyembah kaliyan panjenengan. Lah kok men dikiwake karo wong wedok. Monggo ling lakoni teng negara Ngastina apa ora edan? Nggih. Apa ora edan niku? Apa jenengane ora orek-orek marang pasuryaning nata Ngastina? Nata Ngastina menika Nalendra Gong Binatara. Sapa-sapa nyembah Sugih Bandha Sugih Bandu. Sugih Bandha tegese apa? Kula mboten ngerti tegese. Sugih Bandha niku Sugih Brana Pice. Sugih Bandu? Sampeyan ngerti napa Sugih Bandu? Sugih Bandu niku sugih alat sing nggo mbiyak rambut. Nika Bandu. Ah dudu Bandu ta? Dudu. Konjur sak penake dhewe ngaten mriku Depati.
Kok sik. Aku tak omongan sing ora. Burung pancine ketawa wis ketawa. Sampeyan endi-endi kok rumangsa kula nggawa dolop to. Nggih nika sing marai kula semangat. Oh. Penonton jaba orang guyu sing penting dhek guyu kula wis seneng banget. Oh. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Anika niku ora kula ngrokoke kemekelen kok. Nggih. Kok ya ana sing wong lair kaya ngoten nika. Aduh kan nika wis kena sarape ketawa. Nggih. Nggih, Kakang Durna. Nggih, mila saking menika, Nger. Samangke menawi cara kula Dewi Banowati dipun singkiraken saking negara Astina. Dewi Banowati dipun dawuh supados kondur wonten negari Mandalika. Panjenengan tasih gagah, panjenengan tasih sentosa. Menawi panjenengan menika pengen garwa widodari kemawon kula kinten saged kelamban, Nger. Sampeyan muni pripun? Sampeyan muni pripun? Lha mboten muni-muni kok. Sampeyan ngerti mboten? Banowati niku urip kula. Banowati niku urip Duryudana. Oh sampeyan wani ngendika kaya ngoten. Sampeyan wani matur kaya ngoten dasarmu apa? Melu rombongan kene kok. Apokmu kapan? Kaya keminter-kinter isa. Keminter-pinter kok keminter-kinter. Kaya keminter-pinter isa ngrampungi perkara. Ora ngerti nek Dewi Banowati banget nggone ditresnani dening anak Prabu Duryudana kok iso matur Banowati kon nyingkirke nek ora wong. Aduh, sepatune anyar. Careful. Mengkerfil kok pamer. Nek cara nggen kula niku wis ora dienggo. Arek ki sampean. Niki tokone anyar e. Padake ora. Lagi toko diresmekke biak, kula langsung tuku. Oh. Kok minggoke nengen kabeh. Pun mboten saged sepatu to? Nggih. Ning mbok kaos kakike ganti. Lho niki model e. Sak dhuwur kemiri niki model. Gaul. Oh. Pripun sampeyan ajeng wangsulan napa? Anak Prabu Duryudana nes duka kados mekaten menika ajeng wangsulan napa? Wong kok omongane ngawur. Senengane sak penake dhewe ra. Taplak kok nggo surjan. Niku nek nggen kula taplak meja. Kok nggo surjan. Sampeyan iso meneng mboten? Sampeyan iso meneng mboten? Ora usah melu-melu rembugan. Cengengesan. Kula mboten ya. Kakang Prambantuna. Saisane nglakoni. Kula niki lagi sedih, kula niki lagi ora penak atine. Sampeyan ngomong, gojek terus karo Begawan Duna. Wong gerangan ora ngerti tuwa. Ora nenggoni le tuwa. Mubeng-mubeng napa? Anu mernahke kursi kok nggih. Sampeyan saniki mangetape para Sata Kurawa. Kartomarmo wonten timbalan. Kurawa kon nyekel maling sing wani mapan kadilengleng paman Mang Budal dina niki. Ngestaken dawuh nggih. Ayo Kakang, monggo Dik Pati kula derekaken.
kirim kembang popang terate bang rayungan loma lengkung tumalong ora mambat wit yan wis semu kang mawor raras tobat Ponokawan Bagong Wonten dawuh. Tobat aku ki gumun lho karo kowe gumun sawetara wetuhe mapan ana ing Taman Sari Negara ing Ngastina lah kok rasaku urip iki kaya kebak seneng atiku pokoke ora iso digambarake kowe iki lagi apa-apa sarwa pinter gawe wedang ya enak banget tobat ora nyono mula kowe ditresnani dening kadangku Yayi Janaka jebul tinemune kowe abdi sing pinter banget mongko kowe resik ya sarwa resik kowe ngepel ya katon jlambrahe katon resik kowe ngombahi ya pinter tobat ya menglehmu mepet ya aja pindah-pindah nggon celanaku ilang Sing pundi e? Tobat sing kuning karo sing janggon kula sak soalnya kula jajal kok pas ora ngajar nak abdi ning senengane Bagong wonten dawuh ngene kowe tak kandhani nggih pripun kowe rasa bali ning Ngamarta terus kowe dadi abdiku padha wae ning kono batur ning kene batur lah terus karepmu piye ya ora mundhak pangkate apa ta metenggung tumenggung apa-apa ora meng abdi ana meng abdi wae kula teng Mulane karang nek ngepel pinter, umbah-umbah pinter niku karang teng Madukara niku nek Ndara Sembatra, Ndara Srikandi pas mboten purun umbah-umbah kula niku iso ngumbahke kagungane Ndara Janaka. Tobat iso resik. Nggih. Lek munggo sok jan. Nggon-nggonan. Nggih. Manyan genreku niku kudu tak klepi. Ndak ngetel. Iya, seneng aku. Nggih. Matoban ya kowe piye saiki kowe njaluk apa upama kowe rasa bali nang negara Ngamarta kowe njaluk apa? Kowe njaluk pangkat apa mesti aku bakal maringi. Aku kuwi garwa Prameswari negara Ngastina. Yen kowe kepengin njaluk pangkat apa kok tak aturke sinuwun Prabu Duryudana. Mboten sah. Mboten sah diaturake. Lah terus kowe njaluk pangkat apa? Sakniki kula tak takon kalih sampean. Iya, mbok rambut mungkin dikrembiahke wae ngopo to digucir ngono kuwi. Niki ra iso diuculi karete. Pun ngenter niki. Ya wis, nek kowe iki bagus nek diuculi. Nggih mboten napa-napa. Bagus karo rae gumantung le nyawang. Iya, tobat. Kowe iki arep elek ning nyenengke. Ning oke lho wong bagus sing marai mangkel. Wong bagus sing marai gerus. Nek cara aku ora butuh bagus. Uripke butuh seneng. Yen ana sing iso gawe seneng atine Banowati tobat pengen nyanding selawase urip. Nah niku
kata-kata sing menyanding selawase urip niku mang garis bawahi to ditip ek abang. Mung ditip ek kok abang. Omongane kok ora genah. Tegese piye? Kula niku ya duwe gegayuhan. Ning gegayuhan kula niku ya tak jumbuhke karo kahanan kula. Kula niki mung batur, kula niki mung ponokawan. Iya. Nggih. Nek upama kula matur blokana kira-kira pira? Piye? Piye kok pira? Heeh, kira-kira piye? Ya ora apa-apa kowe bloko aku malah kepenak aku lungguh kowe. Nampa kapan dadi gunemamu? Aku tuwes cetha ngene nampa gunemamu, Bagong. Ah, yakin? Iya. Nan? Iya. Ngapusi lho. Apa? Ora ngapusi. Ora. Aku ki prameswari ora seneng ngapusi. Ngene. Iya ya. Iki sing arep diomongke iki apa wing arep omong kok bingung. Ngono apa ku jenenge? Upama misale lho. Iya. Kula kalih sampeyan niku kosike to? Misale kula kalih sampeyan niku pit-pitan. Iya ya. Pit-pitan piye kowe iki wong jeneng prameswari kok pit-pitan? Mboten ora plesatke kok. Tak plesatke dhewe. Mergo bingung lek kula arep omong. Anu napa? Hah? Tetek-tetek ya. Rasa malang kere. Ngopo kok irunge ndas-ndus? Upama ngene ya apa jenenge diselingi riyen nggih prataruna anguji kok nek sing dalang tengen ning laras cek langsung kaya pepundhenmu mau sore kowe arep melu-melu ra jegos karo laras kowe ra iso kok arep prataruna aku pengen banget sono piye nek aku kowe minggat to kowe ketutupan raimu marai kendel aku ngapunten bos rumangsaku saka pelok bem tekan pelok barang kok cek ngono luar biasa tenan Pak Toba sapa kowe dan cingkara bala upata piye nek kowe karaku ngono mau piye ngono piye lho astane Pak Sukron mau lho ngono Pak Toba aku ora weruh lah wis gagal iki ngene ya nun ngangen Dewi Banowati iya kula niki pripun nggih? Sowan mriki niku jane mengajeng neter ketrimaning urip. Neter ki apa? Neter niku kewan cilik mangani kayu. Kae teter. Tetek apa teter? Nyengenges dhewe malah. Kowe engko sik kowe sabar ya, kowe limbuanku soalé kowe ora patek lucu. Oh nggih.
Napa ya? Kejaba kula ajeng neter ketrimaning urip kula. Iya, Mergi kula ngimpi. tobat. Kowe ngimpi apa? Dek malam jemuah kliwon wingi. Sastra kasih Sukra. anjing Sukra. Sukra kasih Ora ngerti basa kok. tak kira nek sastra kasih. Sukra kasih kula ngimpi. Ngompong ngimpi niku dipitung dadi 3 perkara. Iya apa wae? Siji. Titiyane gandayane puspa tajem. Werdine apa? Arep rembug impen dirembug sik wedine apa? Titiyane iki tegese piye? Jame jam pira? Manut. Lho. Ngimpi kok manut. Oh iya Dik. Jam 09.00 tekan jam 12 niku titiyane. Titiyane iki tegese piye? Menurut kula lho niki gandeng niki dalange akeh banget. Mengke ndak kula disalahke niku mung wong ketonto. Tegese wong ketonto upamane duwe pepinginan sing ora kasembadan, durung kasembadan niku nganti kegawa onten ing mimpi titiyane jam 09.00 sampai jam 12. Sabar niku dunia dalam berita. 12 tekan sak banjure Gandayane gandayane titiyane gandayane. Titiyane bener gandayane. kuwi jam pira? Jam 12 tekan jam 2 niku jarene nek wong ora ngimpi wektu jam 12 tekan jam 2 niku jarene mati suri. Sik, niki kok wayangan kok klebon pengamen loro. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Kae abdi ngendi kae? Nika abdi Ngestina. Menika Abah Kirun kali Abah Sukron. Selar pentas ning limbukan, kon sabar sik ya. Nggih. Apa mau mengal Bapak? Impi. Puspa tajem itulah ngimpi yang akan menjadi kenyataan. Iya. Kula ngimpi niku. Aduh. Ngopo? Kula diladosi kali anu Sapa? Alah. Mula kula mriki niku jane mung kepengin nyocoke kathok. Lho. Nyocoke kathok piye? Teng ngimpi niku wernane jambon. Terus kula ngenger ngumbahi niku kula pilih jebul ana tenan. Gambare Hello Kitty. Tobat nganti tok sak kuwi to. Heeh. Digerak. Tobat. Lah terus piye? Iki kula ajeng anu. Mbok upama teng ndang ngimpi niku jan ling ngumbahi wong loro. Tobat. Wong loro sapa? Sampeyan kalih kula. Kula sik nguceke, sampeyan nduliti sabun. Kula nguceke, nduliti sabun terus kula cemplungke teng bilasan pertama, ember pertama plung ngoten. Terus kula uceke meleh. Iya. Terus sampeyan sing nganu ngesoki ember kedua kula nganti sak lemepe. Bareng kali kula. Tobat. Ngono kuwi impenmu nggih. Bar niku terus kula nimba. Sampeyan siram. Tobat. Ning nganggo kemben. Iya. Wong tak kon nyopot ora gelem. Hus. Kula grujuki nika wis pokoke mesra. Ateges bareng anu ngimpi niku kula ora iso
lali karo sampeyan tobat Bagong kowe tak kandhani ya. Kowe tak kandhani ya Bagong. Piye? Kowe ngerti ra? Sadurunge Jumat Kliwon kae dinane apa? Mes. Udu. Padha-padhane Kliwon. Selasa Kliwon. Iya, Anggara Kasih. Heeh, terus aku ki yo ngimpi. Iki ngapa ya? Ora ana apa-apa kok ana abi digajul raine. saking gemes kowe iki. Lak kepengin ngerti kata-katane ngimpi napa? Tobat. Imanku nalika semono kaya awake dhewe iki munggah gunung. Udus. Siji apa loro? Siji. Ora asik. Aku nek munggah loro ya biasane. Iya. Munggah gunung tekan dhuwur, kowe karo aku ki nyawang. Sesawangan sing endah-endah, Bagong. Walah, asli. Iya. Nang kono kuwi mudune ya bareng. Lah kok mulihe ora ning negara Ngastina. Terus ning omahmu ora coba. Aku ya gelem digawa ning omahmu. Mongko sarwa kuciwa nggonmu ra ya ming kaya ngono kae to. pendopo. Iya. Ning payone ana gendeng, ana seng, ana plastik. Ora kaya ngenten iki. Iya. Pokoke endi sing iso ya bae pokoke. Iya. Iya, Bagong, iya. Nalika semono aku terus urip ana ing kono, Bagong, karo kowe kok katon tentrem ayem nadyan ora kecukupan apa-apane aku yo ngakoni yen aku njaluk apa-apa kok mesti semoyo, njaluk apa-apa kok mesti semoyo. Ning ati sing wigati ati kuwi seneng rasane. Tetel kae Pelok. ora iso wis. Dewe-dewe pokoke. Wis pokoke nek ora sing spesial anu kene cerdas tenan wis angel. Iya ngono, Bagong. Terus keputusane piye iki? Ya piye aku ya manut karo kowe nyatane kowe nang kene sak suwene iki aku ya seneng. Kowe seneng ra manggon nang kene? Seneng. Ora ragas e. Kon ra seneng. Mangan kari mangan, ngombe kari ngombe. Ya mung tidur itu terus le turu sampe nang jero kula ning jaba. Mbok dadekke siji. Tobat. Ning aku tak nanteng karo kowe. Nek upama nggon impen kuwi dadi dadekke tenan piye? Maksude ya kene tak kumbane, kok sik. Konjur arep dikumbahi ora. Kacopot kesisan. Ngawur. Maksude Piye? Iki Sebanowati di luar konsep ra masalah. tegese kowe urip karo aku ya nggon impen mau lho, Bagong. Asli? Iya. Nan? Tenan. Masuk. Janjane nek matamu. Bagong iki apa sapa kok dienggo. Asli? Iya tenan. Wis kedodo limbuhan. Ayo dari limbuhan. Sing apik. Ngaturke apa wigatine bengi iki. Ya Dik ya. Tak tahu Dur. Konjur yo Dik yo piye? Lah wis resmi kok. Wong seneng katresnane keplok kudu tangan loro. Ngoten. Aku wis tangan siji, sampean tangan siji. Keplok pluk wis muni. Tegese tresna wis menyambung. Jadi satu. Mula ana tembang sambung menyambung menjadi ngono. Sobat iki kan saben omong-omong kok nyenengake. Nyenengke angel golek wong ya kene ya. Engko ning ora karo guyu lho, engko mangko. Ucal-ucal. Sobat. Nyenengke. Piyai putri kaya ngene.
Heeh. Kok Ora. Urung wis nyosor ta.